Kowe ngetengi. Ora ngetengi aku. Kowe Kula mboten meteng. lho ora. Mboten. Ayo teng ngono. Alah. Teng ngono. Cerita apa? Ceritane ora meteng lho malah kon ngetengi lho. Aku kok budreng rasane sutradara retuk kentir. Ngene wis, pokoke intine meteng wis. Kowe pokoke intine meteng njaluk tanggung jawab aku. Lah ora meteng lho kuwi ceritane. Wis ben dike meteng. Lah jerene wis meteng malah ora loro lho. Lah pinten? Nek meteng ping pisan ngono ki ra gak ketara. Nggih. Iki wis meteng telu. Meteng telu. Wimpol. Ate telung wulan. Lagi punuke iki. Niki sanes puno gaji. Kowe lho ngerti. Seneng kowe aku dilokne. Ora nduk kowe anakku sing ayu dhewe. Ngono anakku sing sedet senet. Awakmu seksi. Wah, kita kok Mas Broto nggih Bapak. waduh. Kita kok ditengi